MB 2025 Universitas Kristen Teknologi Solo UKTS. UKTS ngatri wonten tigang program kuliah. Setunggal kelas IWOK utawi kuliah sinambi makarya ing panggautan mitra UKTS. Wondene biaya kuliah dipun bayar saking saperanganing belanjanipun utawi gaji piyambak. Kalih kelas profesional dumateng karyawan ingkang pengin kuliah sinambi makarya utawi kuliah ing wanci sonten. 3 kelas reguler dumateng lulusan SMA utawi SMK ingkang pengin kuliah namung kuliah biasa. Beasiswa kacawesaken kagem mahasiswa berprestasi inggih prestasi akademik utawi non akademik. Menawi badhe ngersakaken pawartos ingkang langkung jangkep saged rembagan kalian tim PMB wonten ing nomor 0895 6324 73131. Sapunika wonten tayangan atau utawi slide sosialisasi penerimaan mahasiswa baru UKTS kalian video PPDB saking TKAC. Kasumanggaaken. Sekolah taman engendi masih senangi dan esok sekolah taman engendi kita asik ayo golek kepinteran. Sekolah di sini. Kenapa? Banyak temannya. Terus sama? Udah pelajaran apa? Mainan lagi ya. Ini sama berhitung ya. Oke. Kita ayo lagi ya. Kalian happy? Happy. Senang di sekolah di sini? Senang. Belajar sama pelajaran apa? Sama pendaftaran SMK sama berhitung ya. Tahun ajaran 2020. Kita ayo lagi ya. Kita mainan lagi ya.
Bagi Bapak Ibu yang memiliki putra-putri usia Bapak Ibu, silakan bergabung bersama kami Jawa Diningrat membuka pendaftaran peserta didik baru tahun ajaran 2025-2026. Bagi Bapak Ibu yang memiliki putra-putri usia TK, silakan bergabung bersama kami di TK Kristen AC Joyo Diningratan. Kami tunggu kehadirannya. Tuhan Yesus memberkati. Menika Bapak Ibu tayangan video sosialisasi penerimaan mahasiswa baru UKTS Solo kalian TK Asih Joyo. Sumangga menawi Bapak Ibu kagungan putra putri ingkang ngersakaken nglajengaken kuliah wonten perguruan tinggi saged daftar wonten UKTS Solo. Ugi kagem putra wayah ingkang badhe sekolah wonten TK Asih Joyo supados peladosan kawontenan ugi keberlangsungan TK Asih kalian UKTS saged kita sengkuyung sesarengan. Matur nuwun. Mekaten pawartos saking pradataning pasamuan. Nyuwun kawigatosaning warganing pasamuan supados lampahipun pangibadah khidmat kasuwun supados alat komunikasi utawi HP boten dipun aktifaken lan wonten ing suasana tidem. Pasamuan kagunganipun Gusti sumangga kita nyawisaken manah lumebet wonten ing pangibadah. Pasamuan kaaturan jumeneng. Timbalan pangibadah. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita sami marek wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi adrenging manah manembah sujud kanthi gumolonging manah. Sumangga marek sujud wonten ing misbahipun ingkang suci kados kekidungan Mazmur ing salebeting Mazmur 22 ayat 28 dumugi 3 doso kalih. Poncot-poncoting bumi bakal eling marang iku lan banjur meratobat marang Sang Yehuwah. Para bangsa turun-tumurun badhe sami sujud nyembah wonten ngarsa paduka. Amarga Sang Yehuwah kang kagungan kraton, panjenengane kang ngareh bangsa-bangsa. Wong gumedhe ing bumi bakal padha sujud nyembah kabeh marang panjenengane. Para tedhak turune padha ngabekti marang panjenengane sarta martakake bab Sang Yehuwah marang para turune. Iku kabeh bakal padha martakake kaadilane marang bangsa kang mengko bakal lair marga iku wis katindakake dening panjenengane. Sumangga kita pujiaken kidung pamuji dumateng Allah lumantar kidung pasaman Jawi angka 270 pada setunggal tumbuki 3. Siye Allah maring jagat.
kinasih, sumangga kita lumebet ing saklebeting pangibadah Prapaskah ingkang kaping 3 menika kanthi sesarengan ngakeni bilih pitulungan kita menika namung wonten ing asmanipun Yehuwah Allah ingkang sampun nitahaken langit kaliyan bumi. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus mugi nunggila ing panjenengan sedaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Pasamuan kasuwun lenggah. Para kagunganipun Gusti ingkang kinasih, sumangga kita raosaken pangibadah wonten ing tema dinten menika kanthi ngatosaken pambuka ingkang mekaten. Sih nugrahanipun Allah tumrap kita sedaya saestu ageng. Menika tansah kita raosaken dinten mbaka dinten. Allah nresnani lan ngasihi kita sarana katresnan ingkang boten nate saged jinajakan. Welas asihipun nyagetaken kita ngrumaosi bilih kawontenan kita ing wanci menika saestu aji wonten ing ngarsanipun. Namung karana sih kawelasanipun dumateng kita gesang ingkang nembe kita lampahi saestu aji. Saiba anggen kita sami muji syukur dados umat kagunganipun ingkang saestu dipun tresnani. Welas asihipun Gusti dados landhesan ingkang kiyat ingkang nyagetaken kita sami ngraos-ngraosaken ajining patobat ing wanci Prapaskah ingkang kaping 3 menika. Patobat ingkang sami kita lampahi kanthi tulusing manah awit panjenenganipun langkung rumiyin ngasihi kita saha kersa nampeni kita menapa wontenipun. Nadyan ing saklebeting kasekengan lan tanpa daya awit sifat winates kita panjenenganipun tetep asih dharma dhateng kita. Monggo kita sami ngaturaken pamuji lan ugi pratelan kapitadosan kita tumrap Gusti ingkang Maha Asih kanthi ngrepekaken kidung pasaman Jawi angka 28 pada setunggal dumugi 3. Allah Maha Asih. Pasamuan kang kinasih, semoga kita ngeneraken gesang kita sawetahipun wonten ing sih katresnanipun Gusti anggen kita badhe sami nyuwun sih panglipuranipun Gusti awit panaraing gesang kita sami. Duh Gusti kawula ngakeni bilih kawula asring dados titah ingkang boten peduli dumateng sesami kawula ingkang mbetahaken pitulungan. Gusti Allah
Duh Gusti kawula ngakeni pilih kawula asring namung nengenaken keperluan kawula pribadi. Kawula namung mburu nyekapi menapa ingkang dados kebutuhan kawula pribadi lan nyupekaken kabedaning sesami. Gusti angasihi paringo aksami, Gusti paring asih mring kula. Duh Gusti kawula ngakeni bilih kawula taksih nyimpen kathah raos sengit ing saklebeting manah kawula. Kawula ngakeni boten saged kanthi gambil ngapunteni sesami kawula ingkang kalepatan dhateng kawula. Gusti angasihi paringo aksami, Gusti paring asih mring kula. Duh Gusti makaten sedaya pangakening dosa-dosa kawula ingkang kawula unjukaken kanthi tulusing manah dumateng Paduka. Kawula nyadong sih kawelasan Paduka. Mugi kersa Paduka paring pangaksamu. Amin. Pasamuan kasuwun jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kanthi pingahing manah kita tampeni pawartosih rahmat pangapuntening dosa saking Gusti kados ingkang sinerat wonten ing kitab Yesaya 50 gangsal ayat 7. Wong duraka karep ben ninggal dalane lan wong ala cik ben ninggal pangrantame. Karep ben padha mratobat marang Sang Yehuwa mesti bakal kaparingan sih palimirma sarta marang Gusti Allah kita sebab panjenengane bakal ngluberake pangaksamane. Mekaten pawartosih rahmat pangapuntening dosa saking Gusti kagem panjenengan sedaya. Tentrem rahayunipun Gusti wonten ing panjenengan sami. Amin. Sumangga kita ngaturaken kidung pamuji awit sih rahmatipun Gusti kanthi ngrepekaken kidung pasaman Jawi 337 padha setunggal dumugi 3. Lan atiku
sowan kasuwun lenggah malih. Monggo kita sami ndedonga kangge mirengaken pangandikanipun Gusti. Pinuji puji asma patuko Gusti Allah Rama kawula, Allah ingkang tansah mbabar sih kamirahan patuko. Sih rahmat patuko du Gusti tansah kawula raosaken wonten ing sauruting gesang kawula. Awit menawi boten saking patuko, kawula ngraosaken kawula boten saged nindakaken menapa-menapa. Pitulungan kawula menika namung wonten ing patuko du Gusti. Pramila kawula ugi pitados bilih kawula sampun patuko pitulungi kangge sesarengan nindakaken pangibadah wonten ing siang menika. Lan patuko ugi ingkang mitulungi supados pangibadah menika lumampah kanthi sae lancar kawula pinerkahan lan asma patuko kaluhuraken. Wonten ing satengahing pangibadah menika du Gusti, sabda patuko badhe kawula tampi lan kawula raosaken wonten ing gesang kawula. Pramila do Allah, kawula mbikak manah kawula supados kawula saged nampi kebabaring pangandika menika ngraosaken lan ugi temtu pangandika menika tansah dados ener anggen kawula lumampah, tuntunan anggen kawula lumampah. Satemah gesang kawula tansah nyondongi ing kepareng patuko. Kawula ngaturaken pandonga kawula menika wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasaman ingkang kinasih, waosan sepisan kapendhet saking Yesaya 50 gangsal ayatipun 1 dumugi 9. He sakai wong kang ngelak padha mreneo lan ngombea banyu. Apa dening sira kang ora duwe dhuwit mreneo nampanono gandum tanpa bayar lan mangano. Uga anggur lan susu tanpa bayar. Ya gene sira padha ngetokake dhuwit ora kanggo tuku roti lan pituasing rekasanira ora kanggo tuku barang kang margi. Padha ngrungokno marang ingsun, temah sira padha mangan pangan kang becik. Sira bakal padha ngrasakake nikmating cesawisan kang enak dhewe. Padha nilinga kupingira lan suwana ing ngarsaning ingsun padha ngrungokno. Temah sira bakal padha urip. Ingsun arsa nganakake prajanjian kang langgeng kalawan sira kabeh manut sih susetya kang santosa kang sun janjekake marang Daud. Lah dheweke wus sun tetepake dadi seksi tumrap para bangsa, dadi ratu lan nyekel pamerintahan tumrap para suku bangsa. Lah sira bakal ngundang bangsa kang sira durung wanuh. Lan bangsa kang durung wanuh kalawan sira bakal mlayu marani sira marga saka Pangeran Yahweh Gusti Allahira. Sarta marga saka Kang Maha Suci Gusti Allah Israel kang paring kamulyan marang sira. Padha ngupaya Pangeran Yahweh pupung isih karsa disowani, padha sesambata marang panjenengane pupung isih ana ing celakan. Wong duraka karben ninggal dalane lan wong kang ala cik ben ninggal pangratamae karben maratuban marang Sang Yahweh mesti bakal kapirangan sih palimirma sarta marang Gusti Allah kita sebab panjenengane bakal nglubarake pangaksamane awit rancanganipun sun iku dudu rancanganira lan dalanira iku dudu marganing sun mangkono pangandikane Pangeran Yahweh amarga sapira dhuwure langit saka ing bumi iya samono dhuwure margining sun saka ing dalanira sarta rancanganipun saka ing rancanganira.
Mekaten sabdanipun Gusti. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami tanggapi pangandikanipun Gusti sarana maos kanthi imbal-imbalan Jabur Mazmur 23 ayat 1 dumugi 8. Jabur Mazmur 23 ayat 1 dumugi 8. Duh Allah, paduka menika Allah kawula. Kawula ngupadosi paduka. Nyawa kawula ngorong dumateng paduka. Daging kawula kangen dumateng paduka. Kados siti ingkang garing lan gundul kasatan toya. Kados mengaten anggen kawula tumenga dumateng paduka wonten ing pasucen. Kalayan nyawang dhateng karosan saha kamulyan paduka. Amargi sih kadarman paduka langkung sae tinimbang gesang. Lambe kawula badhe memuji asma paduka. Inggih mekaten menika anggen kawula badhe ngluharaken paduka ing salaminipun kawula gesang. Ngulukaken tangan kawula margi saking asma paduka. Nyawa kawula kados katuwukan ing gajih saha sungsum. Kalayan lambe ingkang asurak-surak cangkem kawula ngaturaken pamuji. Menawi kawula wonten ing patileman kengetan dumateng paduka. Sadalu muput anggen kawula semedi dumateng paduka. Saiktosipun paduka sampun dados pitulungan kawula. Saha kawula saged surak-surak wonten ing aubing swiwi paduka. Wawasan pangandikanipun Gusti Allah ingkang kaping kalih kapetik saking setunggal Korinto sedasa bab sedasa ayat setunggal ngantos dumugi 13. Setunggal Korinto bab sedasa ayat setunggal ngantos dumugi 13. Ana dene karepku para sadulur supaya kowe padha ngerti yen para leluhur kita padha kaauban ing mega lan kabeh wis padha lumaku neratas ing sagara iku wis padha manjing ing patunggilane Nabi Musa sarana kabaptis ing mega lan ing sagara mau kabeh padha mangan tunggal pangan kasukman lan kabeh padha ngombe tunggal omben-omben kasukman awit padha ngombe saka ing parang kasukman kang ngetutake lakune dene parang mau yaiku Sang Kristus ewadene panunggalane kang akeh padha ora ndadekake keparenge Gusti Allah ujer padha katumpas ana ing pasamunan. Kabeh iki mau wis kelakon minangka tulodo lan pepiling tumrap kita supaya kita aja nganti padha kepengin marang piyala kaya kang wis katindakake dening wong-wong mau lan kita aja nganti padha dadi wong nyembah brahala kaya sameneing panunggalane kaya kang katulisan wiraose wong akeh iku padha lelungguhan mangan lan ngombe banjur padha ngadeg lan seneng-seneng kita aja padha laku jina kaya kang padha katindakake dening sawenehing panunggalane teman ana wong 23.000 kang padha mati sadina karo maneh kita aja padha nyoba marang Gusti
kaya kang padha katindakake dening sawenehing panunggalane satemah padha tiwas dening ula sarta aja padha grundelan kaya sawenehing panunggalane satemah padha tumpes dening malaikating pati. Kabeh iki mau wis tumempuh marang wong-wong mau minangka tulodo lan katulisan supaya dadiya pepeling tumrap kita kang wis padha urip ing pungkasaning jaman. Mulane sing sapa rumangsa ngadeg jejeg, dingati-ati aja nganti tiba. Kang padha kok alami iku pacoban-pacoban kang lumrah, kang ora ngluwi kakuwataning manungsa. Sebab Gusti Allah iku setya tuhu, ora bakal negakake kowe kacoba ngluwi saka ing kekuatanmu. Manawa kowe kena ing coba, panjenengane bakal maringi marganing luar satemah kowe padha bisa mbetahake. Mekaten sabdanipun Gusti. Pasamuan ingkang kinasih, pangandika saking kitab Injil kita gatosaken saking Lukas bab 13 ayat 1 dumugi ayat 9. Lukas bab 13 ayat 1 dumugi ayat 9. Nalika semono ana wong sawetara kang padha sowan ing ngarsane Gusti Yesus, ngaturi uninga bab wong-wong Galilea kang padha kawutahake getihe dening Sang Pilatus, diworake ing getih kurban kang diunjukake dening wong-wong mau. Paring wangsulane Gusti Yesus, apa pangiramu wong-wong Galilea iki luwih gedhe dosane ketimbang karo dosane wong-wong Galilea liyane kabeh? Jalaran banjur ketaman lelakon kang kaya mangkono iku? Ora, kandhaku marang kowe. Nanging menawa kowe ora padha mratobat, kowe bakal padha tiwas kabeh kanthi patrap mangkono. Utawa meneh apa pangiramu wong 18 kang padha mati kerubuhan menara ing Siloam kae kaluputane ngluwihi wong ing Yerusalem liyane kabeh? Aku pitutur marang kowe ora. Nanging menawa kowe kabeh padha ora mratobat, bakal padha tiwas kanthi patrap mangkono. Gusti Yesus banjur paring pasemon mangkene. Ana wong kang duwe wit anjir kang katandur ing pakebonane anggur. Banjur digoleki wohe nanging ora oleh. Tumuli celathu marang kang ngurus kebon anggur iku. Iki wis 3 taun aku golek wohe kok ora ana. Mulane tegoren wae wit iki. Kanggo apa urip ana ing lemah kene tanpa guna? Wangsulane wong mau, Bendara, kajengipun gesang setahun engkas. Siti saubengipun badhe kula paculi, lan wit menika badhe kula rabuk. Mbok menawi taun ngajeng saged awoh. Menawi mboten inggih lajeng kategara kemawon. Mekaten Injilipun Gusti kita Yesus Kristus, rahayu kita sami ingkang boten namung mirengaken lan maos pangandika, nanging kanthi setya tuhu ngrimati lan nindakaken dalah ngabaraken Injil menika ing gesang padintenan. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Wilujeng siang Bapak Ibu para sedherek. Wilujeng rawuh ugi yang sepuh lari-lari saking TK Widya Wacana Peken Legi nggih. Pasar Legi niku dibosokke Peken Legi bener. Menawi kita gatosaken Bapak Ibu lan para sedherek wonten ing dinten menika kita sampun lumebet wonten ing Minggu Prapaskah kaping 3 nggih. Kita sampun ngraosaken pangandikanipun Gusti wonten ing minggu-minggu menika. Lan ing dinten menika tema ingkang kita raosaken timbalanipun Gusti ingkang kita raosaken inggih menika mengalami anugerah Allah dalam pertobatan utawi ngraosaken sih nugrahanipun Allah ing saklebeting patobat. Para kagunganipun Gusti ingkang kinasih, menawi ngatosaken berita nggih
wonten ing Provinsi Jawa Barat menika wonten pengumuman bilih pemerintahan Provinsi Jawa Barat menika sampun netepaken pembebasan utawi istilah ingkang asring kita agem ugi pemutihan ngaten nggih kangge masyarakat ingkang nunggak membayar pajak kendaraan wiwit tahun 2021 menapa nggih majeng napa mundur ke belakang ngaten nggih kados pundi pemerintah menika budidaya supados masyarakat menika boten kawratan lajeng nglajengaken anggenipun sregep bayar pajak pramila ingkang sampun lumampah menika dibebaskan. Ananging dipun aturi dipun ajak wiwit taun 2000 selangkung menika masyarakat supados enggal membayar pajak, mulai rajin membayar pajak. Lan wekdal ingkang dipun paringaken dening pemerintahan Provinsi Jawa Barat menika dipun ngendikaaken wiwit tanggal 12 Maret dumugi tanggal 6 Juni. Dados menika kesempatan nggih, kesempatan kangge tiyang-tiyang ingkang kawratan awit sampun nunggak mbok menawi 2 tahun, 3 tahun ngaten nggih, supados saged mbayar malih namung wiwit taun menika. Kesempatan menika Bapak Ibu lan para sedherek menawi dipun respon kanthi prayogi tentu menika dados berkat. Wah, kesempatan. Nanging tentunipun wonten batas waktu, tidak selamanya. Pramila kedah wekdal ingkang dipun paringaken menika dipun ginakaken sak sae-saenipun. Kesempatan akan habis, akan berakhir. Menawi mboten dipun ginakaken temtunipun inggih mboten saged nampi menapa ingkang dados pawartos kabingahan menika. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, menawi kita ngatosaken waosan pangandikanipun Gusti wonten ing Yesaya 50 gangsal ayat 1 kala wau, kita ugi nampi pawartos kabingahan. Pangandika ingkang mekaten, he sakaing wong kang ngelak padha mreneo lan ngombea banyu. Apa dene sira kang ora duwe dhuwit mreneo. Nampanono gandum tanpa bayar lan mangano, uga anggur lan susu tanpa bayar. Pangandika menika mratelakaken para kagunganipun Gusti, timbalanipun Gusti, undangan uleman saking Gusti supados pasamuan ka umat kagunganipun Gusti lan tentu kita menawi kita ngraosaken ing wekdal menika dados satunggaling pawartos ingkang bingahaken kita menika dipun timbali sowan, kita menika dipun timbali ngayom, kita menika dipun timbali lumebet wonten ing pitulungan berkah ingkang sampun dipun cawisaken Gusti kangge kita. Lan pitulungan, kamirahan, kawilujengan, kepangapunten menika dipun ngendikaaken cuma-cuma, tidak perlu membayar. Kita mboten kedah rekaos, kita mboten kedah nindakaken pambudidaya langkung rumiyin, tapi menika mujudaken sih rahmat anugrah, sih nugroho saking Gusti. Menika ingkang dados pangandikanipun Gusti ing pundi pangandika menika ngetingalaken Bapak Ibu lan para sedherek bilih konten anggen kita badhe tumuju dhateng Gusti ingkang sewaunipun menika tertutup. Tidak ada akses bagi manusia datang kepada Allah. Awit dosa-dosa kita sampun kabikak. Gusti ingkang bikak, ingkang nimbali kita, ingkang ngundang datang kita. Ayo datang, ayo datang. Menika ingkang dados timbalanipun Gusti. Pramila Bapak Ibu lan para sedherek, menawi tiyang menika saged ngraosaken sih nugrahanipun Gusti, merasakan kasih setia Tuhan, karunia-Nya, berkat-Nya, tiyang menika badhe tansah ngayom, pitados nyelak kalian Gusti. Menika tentu saged karaosaken kados menapa ingkang dipun seksekaken wonten ing kitab Jabur menika nggih. Daud menika sosok ingkang saestu anggenipun ngraosaken pitulungan-pitulunganipun Gusti. Menawi kita ngatosaken Jabur menika nyariosaken nalika Daud menika dipun oyak-oyak dening Sang Prabu Saul.
secara kamanungsan Daud menika sudah terkepung ngaten nggih, sudah harusnya mati ngaten nggih, tertangkap. Nanging nyatanipun Sang Prabu Saul menika mboten saged nindakaken piyawon dhateng Daud. Wonten bangsa Filistin ingkang dipun agem Gusti nyerang nggih, pramila Sang Prabu Saul menika kedah wangsul kamangka sampun celak sanget, sudah dekat kalian posisinipun Daud ingkang delik menika. Nanging Sang Prabu Saul kedah wangsul berperang nggih ngadepi tiyang Filistin, pramila Daud menika kaluwaran. Menika namung salah setunggal perkawis ingkang sampun dipun tampi Daud. Pangayomanipun Gusti, berkahipun Gusti, pitulunganipun Gusti menika dipun raosaken Daud kanthi saestu. Pramila dirinipun menika tansah kepengin celak kalian Gusti, ngorong dumateng Gusti, tansah ngaturaken pamuji dumateng Gusti lan ngeneraken gesangipun namung dumateng Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek kagunganipun Gusti, pramila pancen ngraosaken sih nugraha menika kunci. Kita menika saged gesang bangun miturut kalian Gusti. Ananging emanipun nggih manungsa menika kangge ngraosaken sih nugraha menika kadang angel. Pramila Rasul Paulus dhateng pasamuan ing Korinto menika ngengetaken nggih, mberek malih. Maringi conto kados pundi lelampahanipun bangsa Israel minangka umat kagunganipun Gusti. Tiang Israel menika kirang menapa to dipun rimati Gusti. Tiang Israel menika kirang menapa to anggenipun dipun tresnani dening Gusti. Anggenipun dipun pitulungi dening Gusti. Wonten ing Mesir dipun beto, dipun dalaken medal saking Mesir tumuju dhateng Kanaan. Wonten ing ora-ora samun dipun kanthi, dipun ayomi supados tetep saged lumampah kanthi aman. Wonten ing kabetahanipun dipun cekapi saben dinten dipun kintun tetedan. Menawi tiyang Israel menika ngraosaken mukjizat-mukjizat kamirahanipun Gusti, pitulunganipun Gusti, kedahipun tiyang Israel menika kan setya nggih dhateng Gusti. Ning nyatanipun boten. Tiyang Israel menika dados kaca kangge kita. Bilih asring kita menika nggih mekaten. Berkahipun Gusti menika kathah sanget. Nanging berlalu begitu saja. Pramila tiyang Israel menika dipun ngendikaaken boten setya dumateng Gusti, nindakaken piyawon utawi hidup tidak kudus nggih wonten ing ngarsanipun Gusti lan dipun tumpes tegesipun boten saged lumebet wonten ing tanah perjanjian. Bapak Ibu lan para sedherek, menapa kita menawi mbayangaken tiyang Israel menawi maos kitab suci niku kadang kula nggih rumaos bangeten nggih wong Israel niku nggih ngaten nggih. Ning kadang kala kita piyambak menika nggih kebangetan nggih to sok mboten saged ngraosaken sih nugrahanipun Gusti. Wonten cariyos nggih. Menika namung conto nggih Bapak Ibu, para sederek, wonten ibu-ibu ingkang dados ibu rumah tangga. Satunggaling dinten menika nembe nggendong putranipun, naminipun ibu rumah tangga nek teng dalem kan nggih nyuwun sewu temtunipun nggih napa nggih istilahipun tiyang Jawi niku nglomprot ngaten nggih umpaminipun nggih ngagem daster mawon biasane nggih daster sing pun penak tegesipun penak niku pun asring diagem niku pun penak menawi anyar niku tesih sumuk biasane ngaten nggih. Terus ibu menika ngendong putranipun ingkang taksih bayi lajeng nyapu ngaten nggih. Lajeng mangertos wonten ibu sanesipun ingkang wanita karir mampah wonten ing ngajengipun. Nggih bertegur sapa biasa. Ananging sak sampunipun menika ibu rumah tangga menika lajeng grantes. Aku ki kok ya mung dadi ibu rumah tangga, umpamane aku ki kaya kancaku kae, tanggoku kae ngaten nggih. Aku kira ya ben esuk dandan ayu. Ageman ayu ngaten nggih, ageman sae wangi ngaten mboten aroma dapur ngaten nggih. Ibu menika lajeng rumaos hidupnya kok mesake ngaten nggih, merasa tidak bahagia.
Ananging Bapak Ibu lan para sedherek, ibu wanita karir ingkang nembe lumampah kala wau menika nggih gagas. Ya ampun, aku ki kok dadak tak rewangi rekoso, esuk-esuk atus mangkat kerja. Umpamane to aku ki iso dadi ibu rumah tangga wae rasah nyambut gawe, mesti penak. Ning omah nunggoni anake, rasah mikir gawean. Tegesipun menapa Bapak Ibu lan para sedherek? Tibakipun dua-duanya mengeluh dengan keadaannya. Awit nyawang kawontenanipun tiyang sanes. Kamangka menawi disyukuri tibakipun nggih kondisi yang tidak membahagiakan kala wau dados kondisi ingkang dipun pingini dening tiyang sanes. Kita asring berkeluh kesah, ngresah awit kawontenan gesang kita. Lan salah setunggal perkawis menika ingkang ketingal wonten ing gesangipun tiyang Israel. Tiyang Israel menika remen bersungut-sungut. Protes dhateng Gusti Allah kados-kados Gusti Allah menika boten ngrimati lan berkahi. Kamangka berkahipun Gusti menika ageng sanget, kathah sanget. Kados pundi Gusti menika sampun tansah makarya wonten ing gesangipun, nanging tiyang Israel boten ngraosaken sih nugrahanipun Allah. Pramila wonten ing gesangipun asring nilaraken Gusti lan boten bangun miturut dumateng Gusti. Pramila Bapak Ibu lan para sedherek ing dinten menika patobat utawi pitobat utawi pertobatan dados timbalan kangge kita nalika kita ngraosaken sih nugrahanipun Gusti gesang kita menika kedahipun saged tansah mratelakaken gesang ing pamratobat. Sumangga timbalanipun Gusti menika kita raosaken awit Bapak Ibu lan para sedherek menawi kita menika mboten mratobat tentu kita mboten saged dumugi ing tanah perjanjian kados dene tiyang Israel. Prasetyanipun Gusti, sih nugrahanipun Gusti mboten saged kita tampi awit kita taksih gesang ing saklebeting dosa. Pramila wonten ing pangandika dinten menika Gusti ugi ngengetaken kita bilih tiyang ingkang boten nanggapi timbalanipun Gusti ing pamratobat menika badhe tiwas, kematian, hukuman ingkang badhe katampi. Kados dene cariyos wonten ing Lukas kala wau nggih Bapak Ibu para sedherek dipun aturaken wonten ing kitab Lukas wonten tiyang-tiyang ingkang sowan dumateng Gusti Yesus lan ngaturaken pitaken nggih. Kawontenan ing pundi wonten tiang-tiang Galilea, tiang-tiang Galilea ingkang nembe ibadah nanging malah dipun pejahi. Lan wonten ing riku dipun cariyosaken rahipun darahnya orang-orang ini dicampur dengan darah korban yang dipersembahkan. Dados menika nyuwun sewu istilahipun pembantaian sadis. Boten namung dibunuh tapi darahnya itu dicampurkan dengan darah korban. Tegesipun menapa Bapak Ibu lan para sedherek nalika kita ngraosaken nalika kita nyawang wonten lelampahan kados mekaten biasanipun tiyang menika lajeng gandhengaken kalian apa dosa mereka. Menawi tiyang nandhang, menawi tiyang menika ngalami kawontenan mekaten, tiyang sanes menika lajeng menilai biji komentar dosa apa yang sudah mereka perbuat. Pramila wonten ing riku Gusti Yesus lajeng ngetaken nggih, jangan sibuk mengurus dosa orang lain. Karena ada bahaya yang sama yang akan kamu alami. Awit Gusti Yesus ngendika bilih dereng tentu pancen menika awit dosa, nanging menawi tiyang boten mratobat, kawontenan menika saged kita tampi wonten ing gesang kita. Menika timbalan ingkang kita gatosaken supados kita saged waspada terhadap kuasa dosa. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pramila monggo kesempatan taksih dipun paringaken Gusti wonten ing gesang kita. Selama Tuhan mau ditemui, datang. Wit anjir ingkang sampun 3 taun, boten awoh badhe dipun tegur.
Nanging ingkang ngrimati kala wau nyuwun nggih, saya rawat setahun lagi. Siapa tahu dia berbuah. Kesempatan tidak akan selamanya ada. Pramila monggo wekdal ingkang taksih dipun paringaken Gusti kangge kita mratélakaken pamratobat. Awit Gusti sampun maringaken sih nugrahanipun nimbali kita gesang minangka para kagunganipun. Pacoban godaan wonten. Nanging wonten ing pangandikanipun Gusti kala wau kita kaemutaken wonten ing setunggal Korinto bab 12 ayat 12 lan 13 mekaten. Mulane sing sapa rumangsa ngadeg jejeg dingati-ati aja nganti tiba. Jangan terlalu pede ngaten. Jangan terlalu pede bahwa kita orang yang kuat. Amargi panggoda menika wonten waspada. Ananging wonten ing ayat 13 kang padha kok alami iku pacoban-pacoban kang lumrah kang orang luwihi kakuwataning manungsa sebab Gusti Allah iku setya tuhu ora bakal negakake kowe kacoba ngluwihi saka ing kakuwatanmu menawa kowe kena ing coba panjenengane bakal maringi marganing luar satemah kowe padha bisa mbetahake. Kanthi pitulunganipun Gusti kita tentu saged tansah mratélakaken gesang ing pamratobat. Gusti berkahi kita. Amin. Kaaturan wekdal ening. Para kagunganipun Gusti ingkang kinasih badhe wonten pisungsung pepujian saking lare-lare TK Widyawacana Pasar Legi. Dipersilahkan.
Pasamuan kaaturan semeneng. Sesarengan kalian umatipun Allah ing sedaya jaman, sumangga kita sami ngikraraken lan ngantepaken malih menapa ingkang sampun kita pitadosi sarana ngucapaken pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados ing tenggal ingkang suci sarta Radin inggih patunggilanipun para suci menapa dene pangampuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Katuran lenggah malih. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, kita badhe sowan Gusti ngaturaken pandonga syafaat. Monggo kita ndedonga. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, saestu ageng sih kamirahan paduka wonten ing gesang kawula Duh Gusti. Paduka Allah ingkang sampun paring kawilujengan dhateng kawula. Paduka Allah ingkang sampun babar pangapuntening dosa. Lan pangrimat paduka ugi tansah kawula raosaken wonten ing sauruting gesang kawula. Awit Duh Gusti kawula mangertos ngraosaken bilih tanpa berkah paduka kawula boten saged nindakaken menapa-menapa. Wonten ing wekdal siang menika Duh Allah, kawula ugi pitados bilih paduka ingkang paring kamirahan satemah kawula saged makempal lan nindakaken pangibadah. Kawula sowan wonten ing ngarsa paduka ngaturaken pandonga syafaat. Inggih kawula ngaturaken para kagungan paduka ingkang sakit, para sepuh ingkang ugi wonten ingkang sampun ringkih ing raganipun lan ugi sederek-sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan. Kangge Bapak Suwignya, Bapak Sanusi, Ibu Sri Rejeki, Ibu Kris Gunadi, Bapak Sunarno, Ibu Anik Reswati, Ibu Yoso Diharjo, Bapak Joko Haryono, Ibu Titik Marsiani, Ibu Sunarti Sarono, Ibu Marti, Bapak Sukesman, Ibu Suciati, Ibu Basiem, Ibu Sarmini Hartono, Bapak Hedi Mulyono, Ibu Ratno Sudiro, Ibu Supriyati Sutarno, Ibu Sukandar, Bapak Dadi Marsanto, Ibu Sri Respati, Bapak Pirnadus Pipit, Ibu Sugiyarto, Bapak Slamet Aryadi, Ibu Kun Marjinten, Ibu Cipta Wiryono, Bapak Teguh Haryono, Ibu Sewoyo, Bapak Joko Widodo. Gusti kawula pitados bilih paduka Allah ingkang nitahaken kawula, paduka Allah ingkang mangun sedaya peranganing badan kawula. Pramila kasampurnaning kesehatan inggih namung saking berkah paduka Duh Allah. Pramila kawula nyuwun supados wonten ing kamirahan paduka kemawon sederek-sederek kawula menika kaparingan kesehatan ing sedaya berkah paduka wonten ing pambudidayanipun kangge manggihaken kesehatanipun. Inggih paduka ugi paring berkah kangge pasamuan ingkang supados tetep sehat tansah kedah ngunjuk obat kanthi rutin. Gusti kawula tansah nyuwun berkah paduka ugi supados saged tetep nindakaken menapa ingkang dados tanggal jawabipun menika lan pasamuan saged tetep sehat wonten ing berkah paduka. Kawula ugi ngaturaken pandonga Duh Allah kangge gesanging kawula pribadi-pribadi utawi brayat-brayat ing sedaya kawontenan gesang kawula piyambak-piyambak. Sae menika kegandengan kalian kawontenan brayat, kegandengan kalian pedamelan, kegandengan kalian pasinaon, sederek-sederek ingkang ngantu-antu kaparingan jodoh lan ugi kawontenan gesang sanesipun.
Gusti kawula pitados bilih Paduka Allah ingkang kagungan rancangan ingkang endah tumrap gesang kawula piyambak-piyambak. Pramila kawula namung sumendhe wonten ing berkah Paduka. Anggen kawula ngantepi sedaya kabetahan kawula wonten ing kamirahan Paduka. Kawula ugi ndedonga doalah kangge pasamuan ingkang ing minggu menika kaparingan wekdal kangge ngraos-ngraosaken kamirahan Paduka wonten ing gesangipun lumantar pengetan ambal warsa. Gusti Paduka ingkang mratelakaken dhateng kawula bilih gesang peparing Paduka menika kedah tansah kawula raosaken kawula etang kawula sageta tansah ngaturaken panuwun syukur wonten ing peparing Paduka wonten ing gesang kawula. Pramila sageta pasamuan ingkang mengeti ambal warsa ugi sangsaya anggenipun ngaturaken panuwun syukur wonten ing gesangipun awit dinten-dinten ingkang Paduka paringaken lan tentu saged migunakaken wekdal-wekdal wonten ing gesangipun menika kanthi mratelakaken pamratobat lan ngedalaken woh ingkang dados kaluhuraning asma Paduka. Ing wekdal menika Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kangge pasamuan Paduka wonten ing GKJ Jayadininggratan menika. Gusti kawula tansah nyuwun Paduka ingkang berkahi supados pasamuan sangsaya ngrembaka, sangsaya anggen kawula ngetut wingking Gusti Yesus wonten ing sadéngah gesang kawula. Kawula saged dados dilah ing gesang kawula lan ing sakiwa tengen kawula. Wonten ing program-program gereja tansah Paduka berkahi awit kawula saged tansah ngraosaken bilih saestu berkah Paduka menika ageng ndadosaken kawula tetep saged lelados ing wekdal menika. Pramila sedaya ugi namung kawula aturaken menapa ingkang dados rancangan-rancanganing gereja menika wonten ing berkah Paduka. Mekaten anggen kawula ugi neksekaken kabar kapingahan katresnan tumrap tiang-tiang ing sakiwa tengen kawula mirunggan lumantar pelatosan TK Kristen asih lan pelayanan kesehatan tresno asih sageta karaosaken wonten ing satengahing masyarakat anggen kawula mbabar katresnan kados katresnan Paduka piyambak. Kawula ugi ndedonga kangge lembaga-lembaga PI, lembaga-lembaga Kristen ingkang lelados sae ing babagan pendidikan utawi kesehatan lan ugi radio Immanuel. Gusti Paduka paring berkah supados sedaya saged lelados kanthi prayogi. Senadyan wonten tantangan ananging kawula lumampah sesarengan kalian Paduka piyambak ingkang ngagem kawula satemah pelatosan saged tetep katindakaken kanthi prayogi. Lan kawula ugi ndedonga kangge bangsa lan negari Indonesia menika doalah kawula pitados Paduka paring berkah, Paduka njagi kawula ing satengahing kawontenan-kawontenan ingkang pancen maneka warni reribet ingkang ugi kadang wonten ananging kawula pitados bilih asta Paduka tansah mitulungi kawula, mulung kawula satemah kawula saged tetep karimat kaayoman wonten ing berkah Paduka. Paduka ingkang paring kawicaksanan tumrap para pimpinaning bangsa lan negari menika doalah awrating tanggal jawab meranata gesanging bangsa lan negari menika saged katindakaken prayogi namung nalika ngendhelaken kawicaksanan Paduka. Pramila kawula nyuwun Paduka ingkang tansah paring berkah. Menika atur pandonga syafaat kawula doalah ingkang kawula aturaken wonten ing ngarsa Paduka linambaran asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita ngaturaken panuwun syukur kita ing salebete pisungsung srana kita talesi pangandikanipun Gusti ingkang wonten ing Jabur Mazmur 119 ayat 108 ingkang mekaten. Duh Yehowah, sesaosan manasuka ingkang awujud kidung pepujian menika mugi sageta ndadosaken kepareng Paduka sarta kawula mugi kawulanga bab pranatan Paduka. Sumangga kanthi suka bingahing manah
kita aturaken pisungsung kita kunjuk Gusti. Langkung rumiyin kita ngidungaken kidung pasamuan Jawi 118 setunggal pada setunggal. Sak sampunipun rampung ngaturaken pisungsung dipun lajengaken ngidung kidung pasamuan Jawi 118 setunggal pada kalih. Puji syukur kunjuk Gusti wis rahmat paduka datan keratang ngasih jenane kaula sabda syukur paringing pakaryan nadyan padang maringkeh syukur dene kadang mitra bangsa nandukan Kita kidungaken malih kidung pasamuan Jawi 118 setunggal pada kalih. syukur dene sesekarang sedep endah ing warni syukur meko ngantariksa miwasurya dadari syukur krana pingasisa Gusti
kuasa awit paduka kang tansah nuntun lampah kawula. Pasamuan kaaturan jumeneng sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten swarga, ing pangibadah menika Duh Gusti kawula sowan dumateng paduka, kawula ndedonga ngaturaken panuwun syukur awit pangrimat saha katresnan paduka ingkang tansah sampun kawula raosaken wonten ing gesang kawula. Gusti wonten ing pangibadah menika kawula ngaturaken pisungsung syukur dumateng Gusti. Pisungsung menika mujudaken atur panuwun kawula awit berkah saking Gusti ingkang tansah kawula tampi wonten ing gesang kawula padintenan. Mugi Gusti nampi pisungsung menika, Gusti berkahi pisungsung menika supados pisungsung menika saged migunani kangge mbabaraken pakaryan paduka wonten ing satengahing pasamuan kagunganipun Gusti wonten ing GKJ Jaya Dininggratan menika. Kanthi mekaten Duh Gusti kawula saged tansah ngluhuraken asmanipun Gusti. Gusti menawi anggen kawula ngaturaken pisungsung wonten dosa, mugi Gusti paring pangapunten. Sekedap malih kawula badhe mungkasi pangibadah menika, kawula badhe wangsul dhateng griya kawula piyambak-piyambak. Kawula nyuwun tuntunan paduka supados kawula saged dumugi griya pinanggih brayat kawula kanthi mbeta kabingan lan berkah peparingipun Gusti. Matur nuwun Duh Gusti. Pandonga kawula menika kawula pasrahaken wonten ing Gusti Yesus ingkang sampun memucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Raton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula injih ngapunteni tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan selami-laminipun. Amin. Para kagunganipun Gusti ingkang kinasih, sumangga kita ngitungaken kidung pangutusan, kidung pasaman Jawi, kawan atus 28, kita repekaken pada setunggalan kalih. Bungao susao Gusti kula puji. Yang
yen kawula enggal mulat Sang Putra manah kula enteng lan pirang pasrah ing sapangrehe kang maha kuwasa. Kita badhe mratelakaken litani pangutusan lan nampi berkahipun Gusti. Tetepa gesang ing saklebeting sih nugrahanipun Allah ingkang tansah ngawat-awati panjenengan sedaya. Kawula ngeneraken manah kawula dumateng Allah ingkang tansah ngawat-awati kawula. Sami dadosa seksi-seksinipun Sang Kristus. Kawula sami samapta dados seksi-seksinipun Sang Kristus. Pinujiya Gusti Allah kita. Samangke lan ing salami-laminipun. Sami nampeni berkah. Allah sumbering sih rahmat tansah nyarengi panjenengan sedaya. Ngamping-ampingi lampah gesang panjenengan, tuwin berkahi panjenengan sedaya samangke ngantos ing selami-laminipun. Amin.